Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nama ba'du. Walal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal suwiji wa tudfa'u lan den wehake apa zakatu zakat ilal asnafi maring pira-pira kelompok asamaniyati kang 8 alladzina rupane wong akeh zakarahum kang wis nutur ing alladzina sapa Allahu Allah taala fi kitabihi ing dalam kitabe Allah al-azizi kang mulya fi qaulihi ing dalam dawe Allah taala innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil. Innama shadaqatu angin pestine utawi pira-pira sedekah iku lil fuqara maring pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin wal amilina lan pira-pira amil alaiha ing atase sedekah wal muallafati lan pira-pira kang den lulutake apa kulubuhum pira-pira atine al afiriko pilan ing dalam pira-pira kawula wal gharimina lan pira-pira kang utang wa fisabilillahi lan ing dalam ngluhurake agamane Allah wa benisabililan anak edalan wa ilaman lan maring wong yujadu kang den temu sapa man minhu saking al asnaf walayak tasirulan orang ringkes sapa wong ala aqalla ing atase kang luwih titik min salasatin saking wong telu mingkulisin fin saking saben-saben kelompok illal amila kejaba amil wa khamsatun lan utawi wong 5 iku laya juzu ora wenang apa dafuha aweh zakat tidak boleh menerima zakat ilaihim maring khamsah sapa al-ghani wong sugih bimalin sebab bondone au kasbin utawa penggawean wal abdulan kawula wa banu hasyimin lan anak turune Sayyid Hasyim wa banul Muthalib lan anak turune Bani Muthalib anak turune Sayyid Muthalib wal kafiru lan wong kafir wa man lan utawi sapane wong talzamu kang wajib al muzakiyah ing wong kang zakat apa nafaqatuhu nafkah iman iku layat fauha ora kena aweh sapa muzaki ing zakat ilaihim maring man bismil fuqarais kelawan jeneng atau aran pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin. Ini masih menjelaskan tentang zakat. Wingi kita sudah selesai membahas tentang zakat fitrah. Saiki zakat sing jumlahe akeh mulai dari zakat fitrah, zakat binatang, zakat pertanian dan seterusnya iku engko didemno nang sapa wae. Ini sudah diatur ambek Al-Qur'an nang surat At-Taubah ayat 1. Golongan-golongan sing berhak menerima zakat itu ada 8. Sebagaimana nang Al-Qur'an iku mang sing tak wacakno. Yang pertama adalah orang fakir. Sing dimaksud wong fakir itu siapa? Wa huwa alladzi laisa lahu malun wala kasbun
Nah, wong fakir iku wong sing gak duwe harta benda, duit ora gablek, wala kasbun, dan juga tidak memiliki pekerjaan. Berarti nganggur gak duwe pekerjaan, terus mari ngono ya gak duwe duit. Lah ini yang dinamakan dengan fakir. Lah, ketika ada seseorang yang punya kriteria seperti ini, maka dia berhak untuk menerima zakat. Gak duwe duit ya gak duwe penggawean. Terus iki nomor 1. Sing nomor loro miskin. Nah, sing dimaksud wong miskin wa huwa alladzi lahu malun. Dekne iki asline duwe harta, duwe dhuwit, duwe bondo, utawa duwe penggawean. Wala yakfihi wa yaqau mauqian min kifayatihi wala yakfihi. Tapi dengan adanya harta atau pekerjaan tersebut, iku penghasilannya gak iso digawe biayai kebutuhan sehari-hari. Jadi dekne iku nyambut gawe, tapi bayarannya mek saithik. Nah, cara nek digawe belanjani bojone, belanjani anake iki ora cukup. Apa maneh saiki anake sangune sakmene, bayar sekolahnya sakmene. Lah itu ketika ada orang yang punya pekerjaan tapi tidak mampu untuk mencukupi kebutuhan keluarganya, maka nanti dia dikategorikan orang miskin. Jadi misalnya kebutuhan selama 1 hari, misalnya 20.000, tapi bayarannya selama 1 hari itu mek 5.000, berarti namanya orang miskin. Orang yang seperti ini nanti berhak menerima zakat. Nah iki bedane fakir ambek miskin. Nek fakir iku gak duwe duit ya ora duwe penggawean. Tapi nek miskin iki duwe duit, yang duwe penggawean, tapi penghasilan dari profesi tersebut itu tidak bisa digunakan untuk mencukupi kebutuhan dirinya sendiri maupun keluarganya. Titik. Yang selanjutnya adalah amil. Wa yusamma as-sa'i. Amil itu juga disebut sa'i. Wa huwa alladzi yasta'miluhu al-hakim. Sing dijenengi amil, yang disebut sebagai amil itu adalah orang yang diangkat oleh pemerintah fi ahdi zakawat, untuk narii zakat. Jadi misalnya enek wong dikei SK ambek pemerintah, surat keputusan, ditunjuk sebagai amil. Nah, pemerintah yang dimaksud di sini ya presiden. Nah, presiden ngekei SK nang wong iku mang atau lembaga tertentu untuk narik zakat kepada orang-orang yang wajib mengeluarkan zakat. Nah, itu yang dinamakan dengan amil. Nah, nek nang Indonesia iki sing disebut amil iku Basnas, itu termasuk amil, Badan Amil Zakat Infak Sodako, Basnas itu. Nah, itu mereka semacam organisasi sing diangkat pemerintah untuk nariki zakat. Lah nek awak dhewe sing biasane ngedumno zakat iki dudu amil, melainkan wakil. Jadi nek nang bab wakalah itu ada muwakil, enek wakil. Di dalam akad wakalah itu kita boleh masrahno zakat, nitipno zakat atau masrahno zakat kepada orang lain. Jadi misalnya aku gak ngedumno langsung nang mustahik, aku kan wajib zakat, tapi gak tak dumno langsung nang mustahike, akan tetapi tak titipno panitia zakat. Lah panitia zakat sing ono nang masjid nang musola ini tidak bisa disebut amil karena mereka itu tidak diangkat oleh pemerintah. Statusnya ya hanya wakil biasa. Jadi mereka panitia itu tidak berhak menerima zakat.
Aku masrahno nang sampean, aku kok dumno zakat iki nang kono ya. Wis pokoke nang wong sing berhak menerima zakat. Maka saya statusnya sebagai muwakil, sampean jadi wakil. Lah iku sing praktek yang biasa kita lakukan setiap malam riyaya iku. Lah awak dhewe sebagai tukang ngedumno zakat itu tidak berhak menerima zakat karena belum layak disebut amil. Karena sing jenenge amil iku sing sah atau diangkat oleh pemerintah secara sah, secara tertulis. Basnas, Lazisnu dan seterusnya itu. Lah amil ini wa ingkana gonian, meskipun sing diangkat pemerintah dikongkon nari zakat iki wong sugih, ya dia tetap berhak menerima zakat dengan status amil. Titik. Terus yang keempat al muallafatu qulubuhum. Al muallafatu qulubuhum iki siji man aslama wa niyatuhu dhaifatun fil Islam. Nek wong Islam tapi cek tas melbu. Wa niyatuhu dhaifatun, dan niatnya itu masih lemah. Jadi cara wong cek tas melbu iku mang kan cek tas melbu Islam itu kan belum 100%, cek 10% keimanane. Lah untuk menambah persentase iku mang, maka dalam syariat agama Islam ini zakat itu diberikan kepada wong sing cek tas melbu agama Islam karena mereka keimanannya masih sedikit. Lah kok nek wong mualaf iku mang kok nampa zakat, maka mereka itu pasti beranggapan oh ternyata agama Islam ini peduli dengan sosial, peduli dengan sesama manusia. Lah dari situ kemudian wong mualaf, wong sing sik tas mlebu Islam itu keyakinannya di dalam Islam, keimanannya itu tambah kuat. Terus muallafatu qulubuhum iku termasuk muslimun yuqatilu au yukhawifu mani az-zakat. Wong sing meden-medeni orang yang tidak mau memberikan zakat. Jadi nek biyen iku akeh ya wong iku gak gelem zakat. Lah ini enek orang tertentu yang tugasnya untuk menakut-nakuti supaya mereka itu mau zakat. Sing asline gak gelem zakat akhirnya diweden-wedeni ambek wong iki mang. Nek gak zakat nek nang kene yuqatilu iso diperangi, iso dimusuhi. Lah wong sing ngene iki itu berhak menerima zakat, masuk dalam kategori muallafatu qulubuhum. Jadi tidak semangat oleh ngobrai wong sing gak gelem zakat. Titik. Terus yang kelima al mukatabu wa huwa man katabahu sayyidu kitabatan shahihah. Nek zaman saiki gak ono sing jenenge mukatab. Nah, mukatab ini juga termasuk mustahik atau orang yang berhak menerima zakat. Nah, mukatab ini adalah budak. Budak itu hamba sahaya, secara ngono pembantu, cuma dia itu tidak wajib diberi bayaran, tapi wajib manut nang sayyid atau majikane. Jadi enek pembantu terus duwe jeragan. Lah pembantu iki mang gak wajib dibayari tapi wajib manut nang jeragane. Lah jeragane iku kewajibane ya ngekeki mangan, ya ngekeki pangan sandangan, tapi tidak wajib memberikan upah. Nah iki dinamakan dengan budak. Lah budak iku iso didol, bisa dijual, diperjualbelikan. Di misale enek wong duwe budak didol, pira regane budakmu tak tukune 5 juta ya. Itu manusia. Kalau zaman sekarang itu sudah nggak ada, wis gak ono, status perbudakan itu sudah dihapus. Nek zaman biyen, zaman sadurunge Kanjeng Nabi, pada zamane Kanjeng Nabi dan generasi setelah Kanjeng Nabi itu masih ada. Maka nek Islam memandang budak ini ya sing apik, budak iku itku raqabah atau fakku raqabah nek nang Al-Qur'an itu. Nek budak iku sing apik ya dimerdekano. Dimerdekano iku carane piye? Dadi misale nek budak
Nah, iku nek awak dhewe duwe akeh, kalau kita punya uang yang banyak, kita itu dianjurkan untuk membeli budak tersebut, dituku terus kemudian dimerdekakan. Wis awakmu iki tak tuku nang jeraganmu tapi wis mari ngene uripmu bebas. Lah ketika dia sudah tidak lagi menjadi budak, maka hidupnya sudah bebas. Nek bebas ya iso urip sakarepe dhewe. Jadi tidak berada di bawah kepemimpinan atau di bawah apa jenenge wilayah kekuasaane majikan. Ya, termasuk dhisik enek sahabat sing jenenge Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah iki tukang adzane Kanjeng Nabi. Jadi sing ngadani pada saat Kanjeng Nabi ngimami iku Bilal bin Rabah. Itu beliau dulu adalah budak. Jadi budak, dhisik iku budak, majikannya itu adalah wong kafir, wong sing gak seneng ambek Kanjeng Nabi. Lah kebetulan Bilal bin Rabah iki iman nang Islam, iman nang gone Kanjeng Nabi. Terus mari ngono konangan, lho awakmu iku budakku tapi kok malah percaya nang Muhammad, padahal aku gething ambek Muhammad. Jadi jeragane gak seneng Kanjeng Nabi Muhammad, tapi Bilal bin Rabah budake iku malah iman mlebu Islam manut nang ajarane Kanjeng Nabi. Lah akhire disiksa ambek jeragane iku mang, dipepe, dipanasno ambek ditindhi watu. Lah pas dipepe ditindhi watu iki Abu Bakar ngerti. Niki lha apa mok siksa? Iki soalnya iman nang Kanjeng Nabi Muhammad. Ya wis daripada mok siksa palak tak tukune budak iki mang. Bilal bin Rabah dibeli kemudian dibebaskan. Nah, setelah bebas ya, Bilal bin Rabah bisa hidup dengan leluasa. Nah, sing mukatab, sing dimaksud mukatab iku adalah budak sing cara ngono nyicil nang jeragane, nyicil ambek dhuwit. Jadi saulan sakmene, saulan sakmene. Lah engko nek wis ketemu misale 2 tahun, dia kok cicilannya itu bisa lunas, maka dia bisa merdeka. Ini jenenge budak mukatab. Nang guring-guring kok enek penjelasan, enek budak mubaat, mukatab dan seterusnya, banyak sekali. Lah sing berhak menerima zakat ini adalah budak sing kategorine mukatab. Fayu'ta minaz zakati. Nah, kenapa kok dikei? Ya liyusaidahu dzalika fi tahriri minar riqi, supaya mereka itu ya punya bekal untuk ndang-ndang iso merdekakno awake dhewe. Jadi kan nyicil benulan misalnya bayar beras 3 kilo sampai selama 2 tahun. Lagi nek dikei beras itu kan tambah cepet ya, tambah mempermudah dia untuk menjadi orang merdeka. Jadi zaman budak itu sudah ada sebelum Kanjeng Nabi. Pada saat zamannya Kanjeng Nabi ya, budak iki ya tetep ono, cuma sing apik iku dituku kemudian dimerdekakan. Termasuk iki mempermudah supaya budak itu merdeka dengan cara dikei zakat iku mang. Titik. Al-Gharim sing nomor 6 adalah Al-Gharim. Ini termasuk salah satu orang yang berhak menerima zakat. Gharim itu adalah wahwa alladzi istadana li ghairi maksiatin. Wong sing utang tapi utange iku dalam rangka untuk kebaikan, duduk digawe kemaksiatan. Nah, umpamane wong utang akeh digawe misale apa ngedekno pabrik minuman yang memabukkan lah, itu namanya bukan gharim. Jadi mereka tidak berhak menerima zakat. Fayu'ta minaz zakat, maka orang yang duwe utangnya gawe keapian ini nanti berhak menerima zakat. Contoh, manis tadana lidaf'i fitnatin. Enek wong utang tujuane untuk mendamaikan 2 kelompok sing tukaran. Jadi misalnya enek desa iki ambek desa iki tukaran. Nah, salah satu cara supaya 2 kelompok atau 2 desa ini damai itu dikei duit misalnya.
Nah, iki perkara geger iki gak iso mari kejaba kok misale desa iki dikei sakmene, desa iki dikei sakmene dhuwit. Nah, maka ketika ada orang kok hutang untuk mendamaikan dua kelompok, ini nanti bisa disebut gharim dan berhak nerimo zakat. Terus contoh yang lain. Manistadana likiro dhaifin. Nah, termasuk utang digawe nyuguhi tamu. Nek tamu rombongan teko luar kota dulure misalnya, tapi dekne pada waktu itu kok tidak punya uang. Lah iki ate gak disuguhi gak disuguhi apa-apa iki ya. Ngesakno adoh-adoh rene tapi gak disuguhi apa-apa, sedangkan pada waktu itu dia tidak memiliki uang. Ya wis gak apa-apa utang tanggane terus ditukokno makanan atau minuman untuk nyuguhi tamu iku mang. Lah wong iki mang kan diutang, ini juga bisa disebut gharim dan berhak nerimo zakat. Au binai masjidin, utawa utang untuk bangun masjid. Di masjid 5 tahun gak jadi-jadi. Wis direwangi utang, otomatis dhek duwe tanggungan utang, maka juga bisa disebut gharim dan berhak nerimo zakat. Atau manistadana li sarfihi ala nafsihi, utang kanggo kebutuhane awak dhewe utawa kebutuhane keluargane. Misalnya pada waktu itu dia tidak punya pekerjaan, nganggur, mari dipecat misalnya, bingung golek penggawean gak oleh-oleh. Sedangkan ya bendina ya kudu mangan, awake dhewe kudu mangan, bojone kudu mangan, anake ya kudu mangan. Lah iki akhirnya utang, maka juga bisa disebut gharim. Kingko berhak nerimo zakat. Wis pokoke kok enek wong duwe utang, duweke kok digawe keapian li ghairi maksiatin, pokoke duweke tidak digunakan untuk bermaksiat, wis iki disebut gharim dan berhak menerima zakat. Terus nomor selanjutnya adalah ghuzat atau orang yang berperang. Wahumul ghuzatul al-mutatawwiuna alladzina la ya'khuduna murattabatan. Jadi sing dimaksud orang yang berperang, wong perang itu juga berhak nerima zakat, tapi wong perang sing ora kecatet nang daftar sing oleh bayaran. Dadi nek biyen niku perang itu dicatat, oh iki Yus melok sapa jenenge, Cahyo melok dicateti, oh iki kok oleh bayaran sakmene. Nah ternyata Farul lambe sapa Firman gak kecatet, padahal dekne melok perang. Nah maka Firman ambek Farul iki mang termasuk sabilillah sing berhak nerima zakat. Nek iya sampe Cahyo sing kecatet iki mang ya ora oleh zakat, soalnya wis oleh bayaran. Saiki wis gak ono perang nek biyen ya perang. Terus yang terakhir Ibnu Sabil, wa huwa al-musafiru au munsyi'us safari alladzi laisa ladaihi nafaqatun. Orang yang musafir atau di dalam perjalanan ini juga berhak nerima zakat. Lah oleh dekne iku lunga laisa ladaihi nafaqatun tusiluhu ila biladi, gak duwe bekal untuk kembali ke negarane, kembali ke daerahnya. Jadi dhek iku musafir, orang yang dalam perjalanan tapi gak duwe duit. Lah iki kok dikai zakat supaya apa? Supaya dhekne cepet balik nang daerahnya. Meskipun wa ingkana lahu malun fi baladi, meskipun nang omahe iku asline ya ana dhuwit, tapi berhubung gak digawa, ya di tengah perjalanan ya akhirnya gak duwe apa-apa. Lah berhubung gak duwe apa-apa, iki berhak nerima zakat.
Iki jenenge ibnus sabil wa huwa al musafir, orang yang bepergian. Terus wa khamsatun la yajuzu daf'uha, ada 5 orang yang tidak boleh menerima zakat. Siji wong sugih. Wong sugih itu berarti wong sing duwe duit, duwe pekerjaan, dan penghasilan dari pekerjaan itu bisa mencukupi kebutuhane dhewe ambek kebutuhane keluargane. Iki nanti tidak berhak menerima zakat. Wal abdu, budak. Nek budak tok itu nanti tidak berhak menerima zakat, tapi nek budak mukatab sing nyicil iku mang berhak. Wa banu Hasyimin, keturunane Sayyid Hasyim, dadi mbae apa jenenge buyute Kanjeng Nabi, termasuk Kanjeng Nabi itu, dan anak cucunya itu tidak berhak menerima zakat. Nang kene akeh keturunane sing biasanya diceluk Habib-habib itu termasuk keturunannya Kanjeng Nabi. Lah mereka itu punya marga dewe-dewe, nek Al-Jufri, As-Segaf dan seterusnya, ikut tercatat di dalam organisasi Robitoh Alawiyah. Jadi nek enek wong ngaku habaib, ngaku keturunannya Kanjeng Nabi, lah iku ya gurung isok diterima kecuali kalau dia itu menyetorkan silsilah nang Robitoh Alawiyah. Kamu anake sapa? Mbahmu jenenge sapa? Nah, diurut sampai dhuwur. Lah ketika Robitoh Alawiyah sudah menandatangani wis cara ngono wis, oh iki berarti keturunannya Kanjeng Nabi temenan. Lah itu baru disebut Habib. Nang Indonesia akeh. Wal kafiru, dan juga orang kafir, wong sing gak beragama Islam ini nanti tidak boleh menerima zakat. Jadi misalnya duwe tangga kok gak Islam, ya aja dikei. Wa man talzamu al-muzakki nafaqatuhu la yadfa'u ilaihim. Ha iki nek enek wong ngekei zakat nang anake dhewe atau nang bojone dhewe bismil fuqara, di atas namakan orang fakir. Jadi misalnya aku ngekei zakat nang bojoku, kamu tak kei zakat soalnya kamu wong fakir. Nah, ini layat fauha, tidak diperbolehkan. Jadi ngekei zakat yo nang fakir miskin, cuma nang wong liya, duduk nang keluargane dhewe. Wallahu a'lam bishawab. Allahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.